Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembelajaran jarak jauh basa Jawa kanthi materi aksara Jawa déning Trisdiana Rahmawati SPD. Kompetensi dasar: membaca, nyaring, dan menulis teks satu paragraf berhuruf Jawa. Indikator: dapat membaca aksara Jawa Legena utawa Dentawiyonjana, dapat membaca pasangan aksara Jawa, dapat membaca sandangan aksara Jawa, dapat membaca kalimat berhuruf Jawa, pasangan dan sandangan. Wujute aksara Jawa lan pasangane. Aksara Jawa cacahe ana 20. Diwiwiti aksara H lan dipungkasi aksara Ng. Semono uga pasangane. Pasangane cacahe ana 20, diwiwiti pasangan H lan dipungkasi pasangan Ng. Kanggo nggampangake sinau pasangan aksara Jawa, Budyan badhe mbagi pasangan aksara Jawa dadi 3. Nomor 1, pasangan aksara Jawa sing wujute padha karo aksarane. Cacahe ana 4, yaiku aksara Ra, Ya, Ga, Nga. Nomor 2, pasangan aksara Jawa sing wujute arep padha karo aksarane. Nah, niki sing wujute arep padha, ameh memper, nggih. Ana aksara H, Ka, Ta, Sa, La, Pa, Da, Ja, Ta. Nah, sing nomor 3 atau nomor 3, pasangan aksara Jawa sing wujute beda karo aksarane, ya, beda banget ya. Beda banget karo aksara Jawane. Iku ana aksara Na, Ca, Da, Wa, Nya, Ma, Ba. Budyan badhe paringi tuladhane. Nah, mriki tuladha ngagem pasangan aksara Jawa, ya. Nomor 1, mangan kara. Iku saka tembung ma, nga, no, ko, ro. Nah, supaya aksara na bisa dadi n, aksara ka didadekke pasangan. Nah, teng mriki pun Budyan paringi tandha nggih, tanda panah kuning kalih tanda panah abang. Mangke lare-lare cobi ditingali nggih. Tuladha pasangan aksara Jawa sing nomor 2. Budyan kagungan ukara tampa kaya. Nah, tampa kaya niku saking aksara Jawa ta, ma, pa, ka, ya. Nah, supaya tembung ma bisa dadi m, aksara pa
didadekke pasangan. Nah, mangke lari-lari ditingali wonten tanda kuning, garis kuning. Nggih, tanda panah kuning niku supaya dadi M. Aksara pa didadekke pasangan. Nah, didadekke pasangan kemudian paringi tandha panah warna abang. Sandangan aksara Jawa. Nah, sandangan aksara Jawa menika dibagi dados 3. Setunggal nomor 1 sandangan swara iki kanggo bunyi vokal ya. Kanggo bunyi vokal cacahe ana 5 yaiku nomor A wulu. Nah, wujude ngoten iki sampun wonten tandane. Diwaca I. Tuladhane kemudian paringi tuladha tembung siji. Aksara Jawa sa diparingi wulu, aksara Jawa ja diparingi wulu dados siji. Tuladha sandangan swara sing B yaiku pepet diwaca e. Tuladhane kemudian kagungan tuladha tembung lenga, le ya e. Ana aksara la diparingi pepet. Nah, bentuke ngoten niku pepet nggih. Yen wau wulu bunder alit niki pepet bundere rada gedhe lan tembung nga dados lenga. Tuladha sandangan swara sing C yaiku suku diwaca u. Tuladhane ana tembung buku. Aksara Jawane aksara ba diparingi suku, aksara ka diparingi suku dados buku. Tuladha sandangan swara sing D taling diwaca e. Tuladhane lele e nggih lele. Taling rumiyin terus aksara la. Taling aksara la dados lele. Tuladha sandangan swara e. Taling tarung diwaca o. Tuladhane kemudian kagungan tembung jago. Panulisan ing aksara Jawa ja banjur taling aksara ga banjur diparingi tarung diwaca jago. Sandangan sing nomor 2 yaiku sandangan panyigek wanda. Cacahe ana 4 yaiku A. Wekyan. Nah, wekyan iki gantine aksara H ya. Tuladhane sawah. Panulisan aksara Jawa sa wa. Nah, hane ora aksara h nanging migunakake weknyan. Nah, pun budian paringi tandha nggih tanda panah abang weknyan. Tuladha sandangan panyigek wanda sing B yaiku layar. Gantine aksara ra utawa diwaca r. Budian paringi tuladha tembung pasar. Panulisan ing aksara Jawa pa sa ra. Nah, rane sanes migunakake aksara ra nanging migunakake layar. Nah, sampun budian paringi tandha nggih
Tandha panah abang iku wujude layar. Sandhangan panyigek wanda sing C yaiku cecak, gantine aksara ngo utawa diwaca eng. Kemudian paringi tuladha tembung kacang. Ing aksara Jawa panulisane aksara ka, aksara ca, supaya muni eng aksara cane ditambahi sandhangan cecak dados kacang. Nah, wujude sandhangan cecak sampun Budian wenehi atau paringi tandha garis panah abang. Sandhangan panyigek wanda sing D yaiku pangkon. Aksara kang dipangku mati. Nah, tuladhane Budian paringi tuladha kabut. Ana tembung kabut, panulisan aksara Jawane ka, bo, bone disuku dados bu, aksara ta. Nah, aksara tane dipangku dados kabut. Nggih, dipangku utawa dipangkon. Nah, tandane pripun? Sampun Budian paringi tandha teng mriku nggih, garis panah abang. Sandhangan sing nomor 3 yaiku sandhangan wianjana. Wianjana nggih, cacahe ana 4 yaiku sing klebu sandhangan wianjana iku ana 4 cah, yaiku ana cakra. Nah, kacakra iku kanggo seselan ra. Wujude ngoten niku nggih, mangke lare-lare tingali. Tuladhane. Nah, Budian kagungan tuladha tembung Prabu. Pra. Nah, prane aksara Jawa nulise pripun? Aksara Jawa pa. Aksara Jawa pa diparingi ditambahi cakra dadi munine pra. Terus aksara Jawa ba diparingi suku dados Prabu. Mriku sampun Budian tandhani nggih pundi sandhangan cakra. Nah, sing diparingi Budian tandha garis ab. Sandhangan wianjana sing B yaiku keret. Fungsine utawa kanggone kanggo seselan re. Tuladhane Budian paringi tembung kreta. Panulisan aksara Jawane ka dikeret dados kre, nembe aksara ta dados kreta. Nah, keret iki ngapundi? Niki sampun Budian paringi tandha garis abang. Sandhangan wianjana sing C yaiku pengkal. Kanggo seselan ya. Tuladhane Budian paringi tuladha ana tembung bagya. Ya, bagya panulisan ing aksara Jawa ba diparingi utawa ditambahi aksara ga. Nah, supaya dadi gya aksara ga iku mau dipengkal. Nah, wujude pengkal ngeten iki nggih. Sampun Budian paringi tandha abang dadi bagya. Cekap semanten materi dinten menika. Matur nuwun.